alang greng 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 bergabung karo tim greng grup yang yuk kayo ngadek kayo apa ya yuk eka udut udut yuk Yondok, Kang. Nggih, Yung. Wah, de. Aku mau wis deg-degan lho. Pripun? Weh, iso mangkat tenan apa ora? Mergo aku wingi wis dilapori karo Pak Demu Margono. Kowe nek karo Mas Margono Pak De lho. Pak De. Nah, Pak De, aku wis diapori di WA. Pripun Mas Greng niki? Eka niku ajeng izin niku mengke dalune. Mang ngomong, mengke nek Eka izin Om Greng nesu disantet niki mengke. Sing nesu sinten? Aku nek kowe ra mangkat aku nesu ngono lho. Oh, jenengan nesu? Heeh. Aku ajeng nyenet kula. Heeh. Ra iso aku duwe senjata bumerang. Wedhe, de. Duwe senjata bumerang iki maksud e piye? Iso bali ngono? Bumerang iso bali. Hmm. Lah nek sujune urus sida tak santet wong kowe jare iso ngono kok sidake. Kuwi mulane ra sida. Nek kula niku apa niku kehormatan yang tidak bisa dibeli dengan suatu apapun. Maksudnya? Ya kula saged pentas ngene tanggane dhewe. Biasane ora tau nanggap lho. Maksudnya biasanya mboten ta pentas ngene tanggane lho. Lah mula wajib disyukuri ta. Wajib nanggap, Pak. Jenengan wajib nanggap kula, nggih. Murah kok, murah. Nggih. Lah mula kuwi, Nduk. Pripun? Gandeng warga kene iki kowe mau ya wis rumangsa nek kaya pilang sari ketro kuwi kok anggap kaya tanggamu dhewe. Leres. Mula kaya kowe kuwi dianggap karo warga kene, disenengi karo warga kene, janganlah pernah membuat kecewa karo warga kene. Mula warga kene iki rumangsa bangga seneng, alhamdulillah kowe kelakon sowan karo panjenengane Pak Tukimin kuwi alhamdulillah seneng banget karo kowe. Mula ya matur nuwun ya ta? Nggih, kula ndah matur nuwun niku. Mula matur nuwun terus ya sesuk mulane ya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah ning sesuk awan kowe izin ya ora iso mangkat ya. Izin kula. Heeh. Ning ora apa-apa, sing penting malam hari ini kowe iso melu ngregengke. Iki Pak Tukimin nduk kagungan kersa ndhapke putra-putrine. Nggih. Ucapan sampeyan apa kanggo semanten? Kagem Mbak Suci kalian Mas. Karo Mas Yoga. Mas Yoga. Mugi-mugi Yoga. Kayo Yoga wis padha wae. Yoga, Yoga. Mbak Suci Elmas Yoga. Mugi-mugi diparing ayam tentrem. Anggene bangun rumah tangga menika bahagia selalu. Amin. Mung siji ya? Apa? Aja pegatan. Ya ora to ya, diragati kaya ngene. Oke kok. Sopo kok aja sampe pegatan. Muga-muga ndang paringi momongan. Leres, amin. Sopo ngerti nek ketampa putu, Pak Tukimin terus nanggap meneh, wayangan meneh. Dalange greng nganggo bintang tamu Eka Uget-Uget lho. Nah, kuwi. Ora elok ta? Nggih, tapi jenenge sing amane nanggapne aku dijak ta? Ya jelas wong ya, pokoke anggar kowe iki iso nyenengke warga kene iki mesti ora keri kowe iki. Iya, ora keri. Sing urung kowe rak nang Mbon Agung ta? Mbon Agung. Lah, aku bola-bali nang Mbon Agung urung tau nganggo kowe. Ora tau, ning ora tau nganggo. Lho ya ora enak sing nanggap kuwi kok. Kok rapi ya, ini moga-moga piyai Mbon Agung ini ngerti wah ternyata Mas Greng ini dipasang kayak karo Eka Uget-Uget ya gayeng lho, siapa ngerti ini kok meremen teko Mbon Agung orang mung dalang Greng tok ini nganggo Eka Uget-Uget nah iya ta nggih, ngomong-ngomong neranu tetep nusul dhewe aku aduh nonton lah dek bintang tamu nusulan kowe ngatur ke bawa apa sing ditujuk ke karo temanten oh ngaten nggih ya sik nduk iki digenahke bawane apa iki? Kinanti. Kinanti apa? Kinanti apa ya? Oh, dudu padang bulan ora nek bulane padang jinglang. Ya sak uni-unimu ae. Ya. Diperhatikan lho Pak. Eh? Aku diperhatikan. Aku iki ngematke suaramu kuwi kok. Oh iya, tak kira kelinganmu. Cek kurang perhatian piye.
Ayo. Pintere, Cahayu. Kenapa ta? Ora, aku iki gumun lho, jaman biyen kuwi dong iso kaya ngono kuwi lho, Nggen. Terus nggih. Wis kelingan ta jaman cilikanmu biyen? Cilikan. Heeh, anggere aku mayang ning daerah Sukodono ning ngendi kuwi sekolah. Oh, aku tetep kelingan jenengan krep nyangoni kula, ha. Iya, lah ya kowe nusul ya. Terus takon nyanyi. Iya. Duh, jaman biyen sangoni 5000 senenge sak pole kok, Nduk. 5000 apa 2000 no? Heh? Malah dicetake 2000 iki sudah. Kondangnya nang bocah 2000 lho. Isin aku. Sing isine aku nampani lho. Lambemu. Ning tenan lho nduk, aku ora nyono nek kowe saiki iso kaya ngono kuwi lho. Tenan, kowe ndek ben iki alah. Wis alah cilik mbekikil ireng busik. Iku sing malah ora diduweni sinden-sinden umum ya sinden Mbak Uni, Mbak Dewi, Mbak Nini iki dandan ya ayu-ayu wis umum. Emek sinden aku didandani malah klawui. Oh, jadi pancen sing apik iki nek sing ora umum ngono kuwi kok ya? Umum. Lah iya, ini ya tenan kok wis ora wis pokoke kuwi iki nyolong kethek wis iki. Kethek sapa? Eh, petek nyolong petek kleru. Iya. Ya kaya ngapa? Jan wong kok kaya uleg-uleg. Uleg-uleg ya ben nutuk kono sisan malah. Iki mojane aku arek ngejak gimana ngono apik neh iki. Gimana? Heeh. Mm-hmm. Gimana nanti saiki? Kae iki lalene sak pole, wis diomongi ngono kuwi lali. Jadi iki umpama ya, umpama kanggo iki bengi iki kanggo ning kene lah. Ndek ingi tak omongi, sesuk ning Pilangsari nusul, nggih ngono. Marane iki jek sesuke. Oh. Sesuk iki lagi mara. Dadi pendak arek pemane tanggapan genep sepasar iki kok ning omahe. Iya, lagi mara, jenenge wong lalene ora umum kok. Heeh. Dadi ora usah entuk lunga nanti-nanti wae. Malah dicencang. Awak ya mangkat parani tali motor mburi kono iso. Heeh, terus seret ya. Heeh. Iya. Pancen wis dadi lagak lagu lagiane, Nduk. Piye? Ya kowe nek bawa iki tangane ngene iki. Karo nyethoti manuk kae. Manuk sinten? Ayo manuk, manuk embuh iki. Ora nek manuk. Ning ora apa-apa, Nduk, kuwi jangan dirubah ya. Jangan dirubah. Aja diwangi wis kaya lagak kaya ngono kuwi wis ben ya ora masalah. Wong jenenge wong nembang kae ya, Pak. Heeh, ora masalah. Lah ya. Apik meneh, Nduk, ngene. Dalem. Ngene to nek bareng ngene. Na na. Ngono kuwi. Karo ngemis. Terus setore nanti? Ya aku. Setore tetep ora. Ndak takon. Heeh, iya. Prigal ngolah. Ya. Suara ayu rahayu slaminyo tinepeken sukar sake yang yo nak nos Terima kasih.
bablas ke metok Jombang. Metok Jombang. Ayo kanca-kanca dono laras. Greng alang greng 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 nek kuwi nek cara cara pilang sari ngene iki kuburan amblek kuburan amblek heeh ya ora apa-apa iki mau dibablaske apa kuwi kuburan amblek wae kijing miring metok metok Jombange ra anu ya lanjut ke wis kandhane wis haus hiburan iki wis ngene iki ya kijeng miring, kijeng miring. Tarik sis Bengkuang. Semangka. Apa? Parian. Parian piye? Piye coba? Oke. Menyang semen. Waduh, adoh men. Ya adoh, pekne iki sing adoh sisan. Ora samarku nek bablas ngidul kan Gunung Segoro Kidul iki lho aku iki. Ora apa-apa. Ya, menyang semen. Menyang semen tuku jadah. Heeh. Mm-hmm. Bapa tuki menmu kibaro. Amin. Iki enek sing parian, Dok. Sinten? Enek sing kirim parian. Nggih. Cek, iki saka Aguk. Aguk. Kembang diselehno yen wis sayang aja ditinggalno. Lho. Iki sing live chat akeh banget. Ya, heeh. Yo. Nek wis sayang aja ditinggalno. Heeh, nek wis sayang ditinggalno.
dipenek nganggo ndo. Wah, nangka dipenek nganggo ndo terus? Nek ora ditanggalno arti kanggo apa? Wong jaluke neko-neko kok. Nah, iya njaluke HP sing larang kok ya. Dadi kudu mengerti. Terus? Wong kudu mengerti. Ngerti piye? Mengerti keadaan, dadi ora usah njaluk neko-neko. Ngono kanggo Mbak temanten aja njaluk neko-neko. Heeh. Ngono kuwi. Oh, ya kudu to anu sepak Pak Santek, Pak Greng. Sarmadi ngono mah masamu. Eswan. Ayo, lanjut. Pak Sewan. Iya. Pak Sewan. Pak Sewan Greng Eswan. Salam bilambimu wis pokoke. Yo, parian mulai. Yo terus iki mau piye apa? Oke. Sewan yo sesuk dibayar Pak Tuki men. Lah Mang Suli kok cepet men lho. Mungso karo Eka. Ayo lho. Ah wis wis ragen komunikasi karo penonton iki kudu pokoke. Nah, pokoke cek. Ngayel lho kowe dhuwit ben ora ngayel. Eh, modara wis. Mungso karo Eka ya nduk ya. Ora nyamar. Ora Pak, ora nyamar apa-apa. Wis Gus Jem. Iki sok Pak Paino ya nanggap dhewe lho iki lho. Pak Paino. Heeh. Siap Pak, kula mboten apa-apa. Pau mung guyon. Yo teklek-teklek yo oke. Wis butek-butek kowe ngene iki. Gak iso. Iya. Ayo, parian mulai. Eh Pak Sewan, Pak Ikson. Halo. Parian mulai ya. Ya sakaremu. Oke. Sepikol jengkol, sepikol jeruk, bakang imingkol, kegedan puri. Orang umum. Dalang sapa? Jenengan to? Oh, aku dalang kok kon parikan. Iya. Dalang to? Aku parikane paling kembang jambu mabrut mabrut kayu ra duwe jempol lah paling ngono kuwi. Jempole mbok gawa no. Cepet to nyauri kaki cepet kok anu wis komputer pokoke iki. Iya. Sing penting cepet. Kula iki, parikan kula. Enggak, Mbak Joyo. Yo, yo. Cuek ngene gak seneng aku. Apa? Gak. Cuek. Iya. Cuek ini rapopo. Nek sing wedok agresif, sing lanang kudu cuek. Sing wedok cuek, sing lanang kudu cuek. Podo-podo kudu imbang. Malah peding-pedingan. Iya. Awan awan mangan gori, Pak Ekswan bagus sekali. Piye? Barengan karo garingan. Awan-awan mangan gori. Heeh, terus. Pak Ekswan bagus sekali. Heeh, terus. Kayak sapi. Sapi nggudak raimu kuwi malah. Sapi maksudnya putih, pasoreane putih, resik. Ya ya, padake sapi yang nggudak kowe iki maksudnya. Aku ya gelem apa mah. Wah, lah kuwi jare Pak Demu. Lah iya. Pak Demu anu maksudnya karo kula rak ya ngandani. Nah. Ayo ngene lho, Nduk. Aja koyo ngono. Mungkin ya meletek. Meletek sak ndak sik. Sik, iki ndok iki ben apa kuwi anu ambekan sik luruk lungguh sik. Terima kasih.
Greng alang greng dalang greng alang greng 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 greng. Ose ora salungguh. Goyanganmu kaya ngono kuwi? Iya. Ora Abdul ora marem nek ditambahi ora ditambahi karo goyangan Eka. Wo ngono. Heeh, wis pokoke iki lagune terus mboten masalah nggih. Uget. Uget uget karo. Cuma gayeng nggih. Mas, greng senengane rusak-rusakan kok dijak rusak. Aku dasare wis kangen ngene. Ya nduk ka sayangku, alah piyai kok lejan klawu. Lho ning asine Eka iki manis lho asine. Ya. No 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 ne no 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 ne no ne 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 no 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 ne no no ne no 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 ne no ne no no ne no ne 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 ulek ulek. Nun sewu pak, nun sewu. Menika gamelan mboten anu sios dinggih mang beto mantuk mawon. Elah go sesuk piye kok mbok kon ngukur. Ora basamu kok mboten sios dinggih iki lho. Wis nunu nunu nene wis cukup lho. Ora aku ki ngabani maksudku ki. Ora kok terus ra kanggo terus kemargono kon nggo mulih iki ya ora kok ya. Rene iki nganggo solar kok. Ya mbok rada sinten ngadeg tak tuntak tang tak tak. Ayo coba baleni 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 kok. Baleni. Mas, tuntak tang tak. Seram serampak. Lah. Serampat iki ben joget. Tak nonton kadidayanmu, Nduk Eka. Jogetanmu uget-uget serampat piye? Yo serampat. Yo. Lho iki enek sing tekok barang lho iki engko sik tak wacane sik. Iki monggo para monitor YouTube wonten channel pundi kemawon sing mirsani wonten dalang greng iki mengke Eka uget-uget ajeng ngadeg sing belum pernah ada di YouTube. Nah, iki kudu tampil beda lho. Ngadeg sing nang ngisor. Lah ya aja mbok kandhake sik. Aja mbok kandhake sik. Perkara engko jungkur walik ndasmu mbok tatap-tatape ora masalah. Ning aja mbok kandhake sik. Dadi penonton ben oh, ndas pitik. Ndasmu dhewe. Enden kok tindas. Lagi kerasa ndas-ndase kan mau lagi kerasa. Lah ya sabar, sabar. Wong nek ora sabar kuwi ndak cepet lara set. Setruk. Setruk. Terus parane neng? Neng warung. Kok neng warung? Setruk parane ya iki nebun, iki ngene lho, Nduk, Kak. Iki enek sing nekokke. Oh, sik iki ora ngapusi aku, ora goroh. Oh, tenan tak bukake WA-ne. Iki mau ana sing nekokke nek kira-kira mau kan nekokke Mbak Unik piro? Nah, iki ya nek sing nekokke kowe. Nek sing nekokke kowe sik endi mu tak goleki. Lah iki, lho iki. Mas Kiat yang di Pontianak. Kiat. Wingi sing pernah bar wayangan aku ning Pontianak Kalimantan Barat. Oh. Menika Mas Kiat wonten Pontianak sangar Mas butone mengke yen di Pontianak dibeto melih. Oh nggih. Tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho wis tekok lho tenan iki ora ngapusi iki lho. Glo glo glo. Oh iya. Ngono to, matamu roh to? Matamu dhewe. Lho, adalah kok dimata-matake iki lho. Ya, padule dalang padule sindir nang gondas nang gomoto. Lah terus? Merem. Nek merem yo nyedak. Mah engko mambung. Iki nek seneng ngene iki. Iki bundake ngokke ning omah. Perkara ngambung yo ngambunge aja cecet-cecet nang live streaming. Ngokne mbok ben wis iya nyoh nekno. Eh, gak aku wong edan. Ora Eka niki koyo anak kula dhewe. Iki tenan ta kowe mau wis maca dhewe ta? Lho. Oh, iki Mas Kiat. Oh, Mas Kiat Pontianak. Lho, iki WA-ne takon, tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho. Sangar butone mengke yen teng Pontianak dibeto melih kulo, ya ta? Lho, aku ket mung ora sadar to. Ora sadar piye? Tanggapane Mbak Eka pinten sangar butone. Aku buta apa sinden? Ngene, Mas Kiat ki nganggep kowe kaya anak-anak buta lho, Mas. Aku ki mang seneng jan Kalimantan. Ora ngene lho, lek ku maca ki dari baris pertama ke baris kedua. Ya piye ta? Ki lho, baris pertama ki lho. Sangar Mas butone mengke yen ten Pontianak dibeto. Terus iki keduane tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho. Iku Pak sinten to? Pak Kiat lho, Pak Kiat. Kiat no Pontianak. Pak Kiat lho ka sinden senes buta nggih. Ora iki bahasamu mbok sampurke. Ya kowe ngadeg nganggo spot kaya ngopo? Sing lain daripada yang lain. Ayo, para dirin, para penonton malam hari ini kita tampilnya, tampilkan. Dialah pesinden yang berbahaya. Ya yo nyokot kowe iki. Berbahagia, berbahagia. Dia tampilkan. Kita tampilkan. Dialah pesinden yang berbahagia. Eka Sedugel atau Eka uget-uget yang pernah sering muncul di radio. Pak, metu kroyok coro pirang-pirang. Aku apa
apa sinden apa virus apa masane apa to jane. Lah ya mbok. Yo tampil berdiri. Eka Uget Uget. Cey. Ya. Iya. Coba, ayo deh. Gono. Iki durung tau ning YouTube durung tau enek lho iki lho. Durung tau enek. Durung, luar biasa iki. Kasih setrum durung enek ya. Durung. Lagi iki. Ora bahasane kok kaya setrum ya ora. Kuwi saking lehmu golek-golek leh golek-golek sekarang iki lho. Sing diobake tangane sik apa gulune sik ngono kuwi dadi bingung. Ning malah apik iki ngono kuwi. Apik meneh sok ben nek karo udoh neh nduk apik nduk. Karo apa? Karo udoh. Ora kenek ya. Lah ngopo? Eh. Seneng kok. Mungkin ngendom apa jalanan itu kok? Iki aja sampai tak buka. Nembe buka? Kok muni kabeh gamelane. Nyoba bukaan muni. Lah kaya makani pitik beras muni kabeh. Seneng utuh tangane kaya kok bunikah. Enek kok nyinden ngene. Iya, coba dibuka muni para ajal. Di ya dicoba mbok menawa wis lali ya. Oh, mbok lali bukaan ya. Nganggo padang pasir. Eh, jegegem. Tebokne tas, tebokne tas. Tebokke tas. Ndak ucul. Oh iya, tak tebokke tas sampe ucul ya. Ora nganggo apa kuwi? Nganggo iringan cara timur tengah.
dudung tak tak dudung tak dudah. Iya. Yo pemo piye mengi tak dudung tak ini malah kaya welut arep glesep kae lho dadi. Aku mang ta? Heeh. Yo mau megar kok. Iso megar kono yo ubar dadi. Pinter. Wes ora kena dihapusi. Dipancing. Kae kan iso saya suwe saya pinter kok saiki kok tenan kok. Saya pinter apa saya los gendeng ngono. Oh los dol. Mosok enek sinten ngene. Ora ning berarti leh. Amit Abah ngene. Amit Abah ndasmu kuwi aku iki. Gagas ponakan kok stres ngono malah judeg dhewe aku. Stres ya turun Pak Dene ya stres. Iya, ngrawopo. Pak De sapa? Pak De Greng. Oh. Lah Pak Demu ning kene loro kok. Urane iki Pak De iki pinter kok. Alah, wedi pas mbayar kono. Pak aku ora nyangoni. Nyangoni 2000 nok. Greng, alang greng, alang greng, alang greng. Greng greng greng. Kepareng mirsani matur sembah nuwun. Sik sedelok-sedelok tak buka ya nduk ya. Ya. Apa kuwi WA-ne matur sembah nuwun. Anu sisan genahno kaget-kaget jak perang. Heh? Yeah. Ya jelas nek tampilanmu kaya ngene iki genah kowe katut. Nggih, terima kasih. Glo ngene iki lho. Dadi di masa pandemi kaya ngene iki, Nduk. Nggih. Wayangan sing ora kepareng rawuh mung cukup mirsani live streaming, tonton di rumah aja lewat YouTube. Itulah kemajuan teknologi. Heeh, dadi mengurangi kerumunan. Mengurangi kerumunan. Mula nek kaya wayang, kleningan, campur sari kuwi nek ijine dipersulit. Nggih. Eman-eman mesake seniman. Nggih. Mula boleh tanggapan ning sing kuwi sing penting protokol kesehatan live streaming calon ning ngene iki. Dadi ora kepareng penontonnya berkerumun wah ning cukup mirsani dari jauh lewat YouTube. Nggih. Iya ta? Ning umpamine mboten live streaming, penonton-penonton kuwi mun tanggap pun pirsa. Heeh. Mm-hmm. Ya menawi ajeng tenggene napa Pak Tukimin contohipun. Heeh. Mm-hmm. Ora mesti yo adus, resik. Heeh. Mm-hmm. Pastine sehat. Heeh. Mm-hmm. Nek ora sehat mestine ning omah. Mm-hmm. Tak ngaten to, Bapak? Loh, kuwi tegese ngene lho, Nduk. Tegese pemerintah itu memberikan apa kuwi tata cara kaya ngono kuwi mengantisipasi. Ben ora kebacut maksudnya rak ngono. Monggo, kaya ngapa? Kanca-kanca Green Group. Ya, diaturke. Pertelan pungkruk. Kaya ngapa? Iki tak aturke wingi sing nanggap aku ning Gading wingi Mas Jumanto ya tak kintumi. Monggo. Kalian baik, yo. Kaya ngapa? Dados. Barang to. Oh, cah cocok ya langsung digarap ngono iso. Wis ya, Mbak Uni.
Jati. Yuk. Sing penting ora nek klaim klaim hak cita to. Entung Jati. Yuk. Nang pratelan. Itu bagian juga dari meningkatkan imunitas. Iya. Oh. Ben sing nanggapi ora kecewa. Nah iya. Iki sing apa live chat iki ya seneng-seneng banget kok kudu kabeh melu joget-joget lho. Oh iya, sip. Saka Pak Tarno Tania Jaya mau yo melu goyang, Aguk wae yo melu goyang. Yes. Mas Ikin. Oh. Marlis Ronggolawe, Mbak Kuncuk Melati. Waduh tuh masih standby. Ya, lanjut. Neng Pratelarabo. Lole oe oe saben kelingan sliramu ora wonga ana kene nganti tekan sore sik kanggo tutupan pisang kas bare iki engko disambung gul goro-goro goro-goro nengko jam 4:30 sik kanggo goro-goro to heeh 4:30 tak kira wis gulung. Rak ditanjake tenanan kok ya pokoke iki seneng-seneng. Dasare penjane Pak Tukimin iki ngersake lakone ya anu sing apa kuwi ora dawa. Dadi penjane Pak Tukimin iki sok kala mangsa mirsani ning YouTube, oh lakone iki pendek ora dawa. Sing penting guyonan, sing penting seneng-seneng lagu-lagu lho. Seneng bakal hiburan. Tirakatan hiburan. Greng alang greng alang greng alang greng. Greng greng greng. Enak sing ngersake lagune apa kuwi gedruk. Gedruk. Oh lewong gedruk. Lewong gedruk. Heeh, oh. Dadi iki ben saya keras sisan. Oh. Keras. Kaya ndek iki lho, Nduk, ka virtual ndek iki. Nggih. Kaya wayangan ndek iki virtual ndek iki. Nggih. Goyanganmu kudu ngono kae. Betul ngoten iki kok. Heeh. Persis. Wah. Kudune nek ben ngerti kabeh iki Eka ngadeke nang kono kok. Hah? Nang debok. Nang debok. Iya. Emang aku. Lah ngopo? Ndek ijo, Pak Greng. Iki ngene, Mbak. Unik karo Mbak Eka. Gandeng
pundutane ora iso tak waca saiki, insyaallah diaturke nggon gara-gara, insyaallah engko wektu nggon gara-gara. Sing arep apa kuwi kirim salam apa kuwi WA, saged WA teng nomor kula, wonten nomor WA kula, kirim salam kangge warga Pilangsari, kangge Pak Tukimin sekeluarga, kangge temanten saged WA wonten nomor kula, wonten nomor WA kula 08123106000. Monggo kula wangsuli saged WA wonten nomor kula 08123 08123 106000. 1006000. Ya. Oke, sapa telepon iki? Kang Bade anu nitip nyawer rencang. Halo. Rencang. Halo. Sik, Pak Jokowi telepon. Siap. Halo, assalamualaikum. Oh, nggih. Pak Jokowi, nggih. Nggih, Pak. Nggih, niki nembe pentas teng Pilangsari Ketro Tanon Sragen. Arti apa, Kang? Nggih, niki jaga protokol kesehatan kok niki ngangge cuci tangan wonten. Nggih, Pak Jokowi. Kula nyuwun kebijakan Pak Presiden nggih Pak Jokowi supados teman-teman seniman, seniman-seniman kecil sing kaya kula mohon di napa bahasane diperlonggar untuk perizinan kersane seniman kecil sing kaya kula, sinden, yoga, campur sari, sedaya teman-teman entertainment saged berkreativitas, saged berkarya, saged napa menika mencari nafkah seniman kecil sing kanggo nyukupi datang kebutuhan ing keluarga. Ngoten Pak Jokowi nggih. Matur nuwun tepuk tangan untuk Pak Jokowi. Wah, wow, salah sambung ding iki mau dudu. Lagune lewong gedruk ya? Lewong gedruk. Heeh, ah, yo, monggo kaya ngapa? Monggo sing tasih monitor lewat channel kula dalang greng tetap standby, stand wonten channel kula. Oh, Mas Ikin. Oh, iki yo cek mirisani. Oh, monggo Mbak Mas Morlis. Marlis Ronggolawe. Oh, nggih, WA kula nggih leres. Mbak Kuncuk Melati, monggo, kaya ngapa? Diatur ke, langsung ke Lewong Gedruk, tim Greng Grup Nusantara bersama Dono Laras, yo! Ayo vokale, siap ke? Soto! Gleli cah Pacitan gleli Bengkowang Aye telepon rawuh tenan.
Jokowi wayang. Ya. Pak Jokowi wayang. Oh. Iki dhewe ning nganjuk kae Mbak Unik ya gawe geger ya. Heeh. Ana sing gawe tulisan, Pak Jokowi, aku cinta padamu. Iya. Ning ora apa-apa iki wis taun kok kaya bisa aku. Halo Pak Jokowi. Oh, aku pun lho. Nah. Pak, dan dijinke wayangan ya, Pak ya. Nah, wayangan ya. Bebas, Pak ya. Nah. Yo, tak pokoknya ijinke. Rakyat bersama Pak Jokowi bersama petugas gugus 19 siap melawan virus corona. Oh. Indonesia jaya, Indonesia maju. Ekonomi bangkit, Indonesia pulih, ekonominya jos. Yes. Halo. Wayangnya apa-apa. Lanjut, yuk tarik sis Bengkowang. Ayo Pak Jokowi goyangke. Iya. Apa sing nguri-uri nek ora awake dhewe, ora kanca-kanca seniman lainnya. Nggih. Nek nganti budayane dicaplok karo bangsa negara liya apa ora eman-eman. Boleh kita mencintai apa kuwi tradisi lain, adat budaya lain, tapi jangan pernah lupakan budaya kita. Kena seneng ning budaya Arab, ning aja nganti ninggalke ning budayane dhewe. Adat ketimuran, engko disambung meneh ning gara-gara ya, ngrampungke ning kabeh. Alang greng, alang greng, alang greng, greng greng greng. Bergabung karo tim greng grup. Yang, yuk kayo ngadek kayo apa? Ya, yuk Eka udut udut, yuk. Yondok, Kang. Nggih, Yong. Wah, dek. Aku mau wis deg-degan lho. Pripun? Wis iso mangkat tenan apa ora? Mergo aku wingi wis dilapori karo Pak Demo Margono. Kowe nek karo Mas Margono Pak De lho. Pak De. Nah, Pak De, aku wis diapori di WA. Pripun Mas Greng niki? Eka niku ajeng ijin niku mengke dalune. Mang ngomong, mengke nek Eka ijin Om Greng nesu disantet niki mengke. Eh? Sing nesu sinten? Aku nek kowe ora mangkat aku nesu ngono lho. Oh, jenengan nesu? Heeh. Aku ajeng nyendet kula. Heeh. Ora iso aku duwe senjata bumerang kok. Wedeh, deh, deh. Duwe senjata bumerang iki maksud e piye? Iso bali ngono. Bumerang iso bali. Hmm. Lah nek sujune urus sida tak santet to engko jare iso ngono kok sidake to. Kuwi mulane ra sida. Nek kula niku apa niku kehormatan yang tidak bisa dibeli dengan suatu apapun. Maksudnya? Ya kula saged pentas ngene tanggane dhewe. Biasane ora tau nanggap lho. Maksudnya biasanya mboten tak pentas ngene tanggane lho. Lah mula wajib disyukuri ta. Wajib nanggap, Pak. Jenengan wajib nanggap kula, nggih. Murah kok, murah. Nggih. Lah mula kuwi, Nduk. Pripun? Gandeng warga kene iki kowe mau ya wis rumangsa nek kaya pilang sari ketro kuwi kok anggap kaya tanggamu dhewe. Leres. Mula kaya kowe kuwi dianggap karo warga kene, disenengi karo warga kene, janganlah pernah membuat kecewa karo warga kene. Nggih. Mula warga kene iki rumangsa bangga seneng, alhamdulillah kowe kelakon sowan karo panjenengane Pak Tukimin kuwi alhamdulillah seneng banget karo kowe. Nggih. Mula ya matur nuwun ya ta? Nggih, kula ndah matur nuwun niku. Mula matur nuwun terus ya sesuk mulane ya
tanggap kula nggih Pak nggih. Neng sesuk awan kowe izin ya ora iso mangkat ya. Izin kula tetep. Heeh, iki ora apa-apa, sing penting malam hari ini wis iso melu ngregengke. Iki Pak Tukimin nduk kagungan kersa ndhapke putra-putrine. Nggih. Ucapan sampeyan apa kanggo semanten? Kagem Mbak Suci kalian Mas. Karo Mas Yoga. Mas Yoga. Mugi-mugi Yoga. Ayo Yoga wis padha wae. Yoga, Yoga. Mbak Suci El Mas Yoga. Mugi-mugi diparing ayem tentrem. Anggene mbangun rumah tangga menika bahagia selalu. Amin. Mung siji ya. Apa? Aja pegatan. Ya ora to ya, diragati kaya ngene. Oke kok. Sopo kok aja sampe pegatan. Muga-muga ndang paringi momongan. Leres, amin. Sopo ngerti nek engko tampa putu, Pak Tukimin terus nanggap meneh, wayangan meneh. Heeh, nanggap meneh. Dalange greng nganggo bintang tamu Eka Uget-Uget lho. Nah, kuwi. Ora elok to? Nggih, tapi genahe sing amane nanggap meneh aku dijak to. Ya jelas wong ya pokoke anggar kowe iki iso nyenengke warga kene iki mesti ora keri kowe iki. Iya, ora keri. Sing urung kowe rak nang Mbon Agung to? Mbon Agung. Lah, aku bola-bali nang Mbon Agung urung tau nganggo kowe. Ora tau, ning apa ora tau nganggo. Lho ya ora enak sing nanggap kuwi kok. Kok rapi ya. Ning iki muga-muga Piai Mbon Agung iki ngerti, wah, ternyata Mas Greng iki dipasangke karo Eka Uget-Uget ya gayeng. Lho, sapa ngerti nek kok meremen teko Mbon Agung? Nggih. Ora mung dalang greng tok ning nganggo Eka Uget-Uget. Nggih. Nah, iya ta? Nggih, umpama nek anu tetep nusul dhewe aku. Aduh. Nonton. Lah dek bintang tamu nusulan. Kowe ngaturke bawa apa sing ditujokke karo temanten. Oh, ngaten. Heeh. Nggih. Ya. Sik ndok iki digenahke bawane apa iki? Kinanti. Kinanti apa? Kinanti apa ya? Oh, dudu padang bulan ora nek bulane padang jinglang. Ya sak uni-unimu ae. Ya. Aku diperhatikan lho Pak. Eh? Aku diperhatikan. Aku iki ngematke suaramu kuwi kok. Oh iya, tak kira kelingan men. Sik kurang perhatian piye. Ayo. Karyo prangti. Tangi ngali. Dalala ndondo eka. Halah-halah pintere. Ayu. Ana apa ta? Ora. Aku kuwi gumun lho, jaman biyen kuwi durung iso kaya ngono kuwi lho, Nggen. Oh iya. Wis kelingan ta jaman cilikanmu biyen? Cilikan. Heeh, anggere aku mayang ning daerah Sukodono ning ngendi kuwi sekolah. Oh, aku tetep kelingan jenengan trip nyangoni kula, ha. Iya, lah ya kowe nusul ya. Terus takon nyanyi. Iya. Duh, jaman biyen sangoni 5000 senenge sak pole kok, Nduk. 5000 apa 2000 no? Heh? Malah dicetake 2000 iki sudo. Kondangnya nang bocah 2000 lho. Isin aku. Sing isine aku nampani lho. Lambemu. Ning tenan lho nduk aku ora nyono nek kowe saiki iso kaya ngono kuwi lho. Tenan kuwi nek ben iki alah. Wis alah cilik mbekikil ireng busik. Iku sing malah ora diduweni sinden-sinden umum ya sinden Mbak Uni, Mbak Dewi, Mbak Nini iki dandan ya ayu-ayu wis umum. Enek sinden aku didandani malah klawu. Oh, jadi pancen sing apik iki nek sing ora umum ngono kuwi kok ya? Ora umum. Lah iya, ini ya tenan kok wis ora wis pokoke kuwi iki nyolong kethek wis iki. Kethek sapa? Eh, petek, nyolong petek kleru. Iya. Ya kaya ngapa? Jan wong kok kaya uleg-uleg. Uleg-uleg ya ben nutuk kono sisan malah. Iki mau jane aku arek ngejak gimana ngono apik neh iki. Gimana? Heeh. Gimana nanti saiki? Kae lalene sak pole wis diomongi ngono kuwi lali. Jadi iki umpama ya, umpama kanggo iki bengi iki kanggo ning kene lah. Ndek ingi tak omongi, sesuk ning Pilangsari nusul, nggih ngono. Marane iki jek sesuke. Oh. Sesuke iki lagi mara. Dadi pendak rekamane tanggapan genep sepasar iki kok ning omah ae. Iya, lagi mara, jenenge wong lalene ora umum kok. Heeh. Dadi ora usah entuk lunga nanti-nanti wae. Malah dicencang. Awak yang makat parani tali
motor mburi kena iso. Heeh, terus syarat. Iya. Iya. Pancen wis dadi lagak lagu lagiane nduk. Nggih. Piye? Ya aku nek bawa iki tangane ngene iki. Karo nyetoti manuk kae. Manuk sinten? Ayo manuk, manuk embuh iki. Ora nek manuk. Ning ora apa-apa nduk, kuwi jangan dirubah ya. Jangan dirubah. Aja diwangi wis kaya lagak kaya ngono kuwi wis ben ya ora masalah. Wong jenenge wong nembang kaya ya, Pak. Heeh, ora masalah. Lah yo. Apik meneh nduk ngene. Ngene to nek bareng ngene. Na na. Ngono kuwi. Karo ngemis. Terus setare nanti? Ya aku. Setare tetep ora. Dadak takon. Heeh, iya. Iya. Prikal ngolah. Ya. Suara. Nak nos. Baplaske metok Jombang. Metok Jombang. Ayo kanca-kanca dono laras. We'll be right back.
apa? Joget, joget. Mang jengklek mawon. Engko neh, engko neh. Greng alang greng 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 nek kuwi nek cara cara pilang sari ngene iki kuburan amblek kuburan amblek heeh ya ora apa-apa iki mau dibablaske apa kuwi kuburan amblek wae kijing miring metok metok jombange ra nganu ya lanjut ke wis kandhane wis haus hiburan iki wis ngene iki ya Kijeng miring. Tarik sis Bengkowang. Semangka. Apa? Parian. Parian piye? Piye coba? Oke. Menyang semen. Waduh, adoh men. Ya adoh, pekne iki sing adoh sisan. Ora samarku nek bablas ngidul kan Gunung Segoro Kidul iki lho aku iki. Ora apa-apa. Ya, menyang semen. Menyang semen tuku jadah. Heeh. Mm-hmm. Bapa tuki men muki karo. Amin. Iki enek sing parian, Dok. Sinten? Enek sing kirim parian. Cek, iki saka Aguk. Aguk. Kembang diselehno yen wis sayang aja ditinggalno. Lho. Iki sing live chat akeh banget. Ya, heeh. Ayo. Enek wis sayang aja ditinggalno. Heeh, enek wis sayang ditinggalno. Wah, dipenek nganggo ndo. Wah, nangka dipenek nganggo ndo. Terus? Nek ora ditanggalno arti kanggo apa? Wong jaluke neko-neko kok. Nah, iya njaluke HP sing larang kok ya. Dadi kudu mengerti. Terus? Wong kudu mengerti. Ngerti piye? Mengerti keadaan, dadi ora usah njaluk neko-neko. Ngono kanggo Mbak temanten aja njaluk neko-neko. Heeh. Ngono kuwi. Oh, ya kuwi to anu Pak santai, Pak Greng. Sarmadi ngono mamang samu. Eswan. Ayo, lanjut. Pak Sewan. Iya. Pak Sewan. Pak Sewan Greng. Eswan. Sak lambe-lambemu wis pokoke. Yuk,
Ya terus kayak mau piye apa? Oke. Sewan yo sesuk dibayar Pak Tuki men. Lah Mang Suli kok cepet men lho. Mungso karo Eka. Ayo lho. Ah wis wis ragene komunikasi karo penonton iki kudu pokoke. Nah pokoke cek. Ngayel yo kepe duit ben ora ngayel. Eh modara wis. Mungso karo Eka yo nduk ya. Iki sok Pak Paino ya nanggap dhewe lho iki lho. Pak Paino. Siap Pak, kula mboten napa-napa. Pau mung guyon. Yo teklek-teklek yo oke. Wis putu butek kok pengen ngene iki. Iso. Iya. Ayo, parian mulai. Eh Pak Sewan, Pak Ikson. Halo. Parian mulai ya. Ya sakaramu. Oke. Sepikol jengkol, sepikol jeruk, bakal umum dalang coba jenengan to. Oh aku dalang kok kon parian. Dalang to. Aku pariannya paling kembang jambu mabrut mabrut kayu randuwe jempol lah paling ngono kuwi. Jempole mbok gawa no. Cepet to nyauri kaki cepet kok anu wis komputer pokoke iki. Ayo. Sing penting cepet. Kula iki parian kula. Enggak, Mbak Joyo. Yo yo. Cuek ngene gak seneng aku. Apa? Gak. Cuek. Iya. Cuek ini rapopo nek sing wedok agresif sing lanang kudu cuek. Sing wedok cuek sing lanang kudu cuek. Padha-padha kudu imbang. Malah peding-pedingan iki. Iya. Ah, wi awan-awan mangan gori. Awan-awan mangan gori. Terus? Pak X1 bagus sekali. Terus? Kayak sapi. Sapi yang gudak raimu malah. Sapi maksudnya putih, pasuryane putih, resik. Ya ya, padahal sapi yang gudak kowe maksudnya. Aku ya gelem apa mah. Wah, lah kowe jare Pak Demu. Lah ya. Pak Demu anu mau maksudnya karo kula rak ya ngandani. Ayo ngene lho, Nduk. Aja koyo ngono. Mungkine ya mletek. Mletek sak ndase. Sik, iki ndok iki ben apa kuwi anu ambekan sik luruk lungguh sik. Greng-greng-greng. Ose, ora salungguh. Goyanganmu kaya ngono kuwi? Iya. Ora Abdul ora Maram nek ditambahi ora ditambahi karo goyangan Eka. Wo ngono. Heeh, wis pokoke iki lagune terus mboten masalah nggih. Uget. Uget-uget karo. Ngene gayeng nggih. Oh, greng senengane rusak-rusakan kok dijak rusak. Aku dasare wis kangen ngene. Ya ndok ka sayangku, alah piyai kok lejan klawu. Lho ning asine Eka iku manis lho asine. Ya,
Ora aku ki ngabani maksudku ki. Ora kok terus ra kanggo terus kemargono kon nggo mulih ki ya ora kok ya. Rene iki nganggo solar kok. Ya mbok rada sinten ngadeg kok tumpak tang tak tak ngono. Eh coba baleni kok. Baleni. Mas, tumpak tang tak. Serampat lah. Serampat iki ban joget. Tak nonton kadidayanmu, Ndok Eka. Jogetanmu uget-uget serampat piye? Yo serampat. Yo. Lho iki enek sing tekok barang lho iki engko sik tak wacane sik. Iki monggo para monitor YouTube wonten channel pun iki mawon sing mirsani wonten dalang greng iki mengke Eka uget-uget ajeng ngadeg sing belum pernah ada di YouTube. Nah, iki kudu tambah beda lho. Ngadeg serane ngisor. Lha ya aja mbok kandhake sik. Aja mbok kandhake sik. Perkara engko jungkur walik ndasmu mbok tatap-tatape ora masalah. Ning aja mbok kandhake sik. Dadi penonton ben oh ndas pitik. Ndasmu dhewe. Enden kok tindas. Lagi kerasa dindandase kan mau lagi kerasa. Sabar. Ya. Wong nek ora sabar kuwi ndak cepet lara set. Setruk. Terus parane neng? Neng warung. Kok neng warung? Setruk parane ya iki nebun, iki ngene lho Nduk, Kak. Iki enek sing nekokke. Oh, sik iki ora ngapusi aku, ora goroh. Oh, tenan tak bukake WA-ne. Iki mau ana sing nekokke nek kira-kira mau kan nekokke Mbak Unik piro? Nah, iki ya nek sing nekokke kowe. Nek sing nekokke kowe sik endi mu tak goleki. Lah iki, lho iki. Mas Kiat yang di Pontianak. Kiat. Wingi sing pernah bar wayangan aku ning Pontianak Kalimantan Barat. Oh. Menika Mas Kiat wonten Pontianak. Sangar Mas butone mengke yen di Pontianak dibeto melih. Oh nggih. Tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho wis tekok ki lho tenan iki ora ngapusi iki lho. Glo. Oh iya. Ngono to, matamu roh to? Matamu dhewe. Lho dalang kok dimata-matake iki lho. Ya, padule dalang padule sindir ora gondas ora nggo mata. Lah terus? Merem. Nek merem yo nyedak. Mah engko mambung. Iki nek seneng ngene iki bundake ngokke ning omah. Perkara ngambung yo ngambungne aja cecet-cecet nang live streaming. Ngokne mbok ben wis ya nyoh nekno. Heh. Wong edan. Ora Eka niki kaya anak kula dhewe. Iki tenan ta kowe mau? Kowe mau wis maca dhewe ta? Lho. Oh, iki Mas Kiat. Oh, Mas Kiat Pontianak. Lho, iki WA-ne takon tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho. Sangar butone mengke yen teng Pontianak dibeto melih kulo. Iya ta? Lho, aku emang ora sadar ta. Ora sadar piye? Tanggapane Mbak Eka pinten sangar butone. Aku buta apa sinden? Ngene, Mas Kiat ki nganggep kowe kaya anak-anak buta lho, Mas. Lagiku ki mang seneng jan Kalimantan. Ora ngene lho, lek ku maca ki dari baris pertama ke baris kedua. Ya piye ta? Ki lho, baris pertama ki lho. Sangar Mas butone mengke yen ten Pontianak dibeto. Terus iki keduane tanggapane Mbak Eka pinten Mas Greng lho. Iku Pak sinten to? Pak Kiat lho, Pak Kiat. Kiat no Pontianak. Pak Kiat lom ka sinden senes buta nggih. Ora iki bahasamu mbok sampurke. Ya kowe ngadeg nganggo spot kaya ngopo? Sing lain daripada yang lain. Ayo, para hadirin, para penonton malam hari ini kita tampilkan. Dialah pesinden yang berbahaya. Ya yo nyokot kowe iki. Berbahagia. Dia tampilkan. Kita tampilkan. Dialah pesinden yang berbahagia. Eka Setugel atau Eka uget-uget yang pernah sering muncul di radio metu kroyok coro pirang-pirang. Aku apa sinden apa virus apa masane apa to jane. Lah yo mbok. Yo tampil berdiri Eka uget-uget. Cey! Ya! Tenang. Iya. Coba, ayo deh. Hahaha.
Ragono. Eh, nah, api, nah, api, apa? Api. Wes, api komburi api lho. Wes, api. Api YouTube. Api ndang lah. Iki rung tau ning YouTube rung tau enek lho iki lho. Rung tau enek. Rung, wah luar biasa iki. Iki setruk luar enek ya. Ora. Lagi iki. Ora bahasane kok setruk ya ora. Kuwi saking lehmu golek-golek leh golek-golek sekarang iki lho. Sing diobake tangane sik apa gulune sik ngono kuwi dadi bingung. Ning malah apik iki ngono kuwi. Apik meneh sok ben nek karo udoh neh nduk apik lho. Karo apa? Karo udoh. Ora kenek ya. Lah ngopo? Eh. Seneng kok. Kowe ngendom apa jarene entek kok? Iki aja sampe tak buka. Nek mbok buka? Kok muni kabeh gamelane. nyoba bukaan muni. Lah nek kaya makani pitik beras muni kabeh. Seneng utuh tangane kaya kok bunikah. Enek kok nyinden ngene. Ya, coba dibuka muni para ajal. Iya, dicoba mbok menawa wis lali ya. Oh, mbok no lali bukaan ya. Nganggo padang pasir. Eh, jegegem. Lebokne tas, lebokne tas. Lebokne tas. Ndak ucul. Oh iya, tak lebokne tas sampe ucul ya. Ora nganggo apa kuwi? Nganggo iringan cara timur tengah. Dung tak tak dung dung tak dung tak. Iya. Yo kowe piye mengi? Tak dung dung tak ngene. Malah kaya welut arep blesep kae lho dadi. Aku mang ta? Heeh. Ya mau megar kok. Lah iso megar kono ya ubar dhek. Wes ora kena dihapusi. Dipancing. Kae kan iso saya suwe-suwe pinter kok saiki kok tenan kok. Saya pinter apa saya los gendeng ngono. Los dol. Mosok enek sinten ngene. Ora ning berarti leh. Amit abah ngene. Amit abah dasmu kuwi aku iki. Gagas ponakan kok stres ngono kuwi malah judeg dhewe aku. Stres ya turun Pak Dene ya stres. Iya, ngrawo apa? Pak De sapa? Pak De Greng. Oh. Lah Pak Demu ning kene loro kok. Ora niki Pak De iki pinter kok. Lah. Wedi pas sing bayar kono. Pak aku ora nyangoni. Nyangoni 2000 nok. Greng, alang greng, alang greng, alang greng. Greng greng greng. Barang mirsani matur sembah nuwun. Sik sedelok-sedelok tak buka ya nduk ya. Ya. Apa kuwi WA-ne matur sembah nuwun. Anu sisan genahno kaget-kaget jak perang. Heh? Kaget-kaget dicak. Ya jelas nek tampilanmu kaya ngene iki genah kowe katut. Nggih, terima kasih. Glo ngene iki lho. Dadi di masa pandemi kaya ngene iki nduk. Nggih. Wayangan sing ora kepareng rawuh mung cukup mirsani live streaming, tonton di rumah aja lewat YouTube. Itulah kemajuan teknologi. Heeh, dadi mengurangi kerumunan. Mengurangi kerumunan. Mula nek kaya wayang, kleningan, campur sari kuwi nek ijine dipersulit. Nggih. Eman-eman mesake seniman. Nggih. Mula boleh tanggapan ning sing kuwi sing penting protokol kesehatan live streaming carane ngene iki. Nggih. Dadi ora kepareng penontone berkerumun wah ning cukup mirsani dari jauh lewat YouTube. Nggih. Iya ta? Ning umpamine mboten live streaming, penonton-penonton kuwi mun tanggap pun pirsa. Heeh. Lah menawi ajeng tenggene napa Pak
aku gimin contohnipun. Ora mesti yo adus, resik. Pastine sehat. Nek ora sehat mestine ning omah. Tak ngaten to, Bapak? Lho, kuwi tegese ngene lho, Nduk. Tegese pemerintah itu memberikan apa kuwi tata cara kaya ngono kuwi mengantisipasi. Ben ora kebacut maksudnya rak ngono. Monggo, kaya ngapa? Kanca-kanca Green Group. Ya, diaturke. Pertelan pungkruk. Kaya ngapa? Kita aturke wingi sing nanggap aku ning Gading wingi Mas Jumanto ya tak kintumi. Monggo. Kalian baik, yo. Kayak apa? Dados. Ya langsung di barap ngono iso. Mbak Uni entong jati. Yuk. Sing penting ora nek klaim hak cita to. Entong jati. Oh yeah.
banter e saiki nek wah jare-jare. Lah yo piye wong golek pangan lho. Ya ya ora apa-apa. Pangane kudu maksimal mungkin lah. Itu bagian juga dari meningkatkan imunitas. Iya. Oh. Ben sing nanggapi ora kecewa. Nah iya, iki sing apa live chat iki yo seneng-seneng banget kok kudu kabeh melu joget-joget lho. Oh ya sip. Saka Pak Tarno Tania Jaya mau yo melu goyang, Aguk wae yo melu goyang. Yes. Mas Ikin. Oh. Marlis Ronggolawe, Mbak Kuncuk Melati. Waduh tuh masih stand by. Yang lanjut Neng Prata ada bengkerang nganti sprene ora bisa tak leleki. Oh lele. Gue tutupan pisang kas. Bariki kok disambung gue goro-goro. Goro-goro nih kok jam setengah lima. Cik aku goro-goro tau? Oh, setengah lima. Tak kira wes gulung. Rak ditanjak ke tenanan kok ya. Pokoknya ini seneng-seneng. Dasarnya penjane Pak Tukimin ini ngerasa ke lakonnya ya. Anu, sing apa kuih orang doa. Jadi penjane Pak Tukimin ini kalau mau sama mirsani ini YouTube. Oh, lakonnya ini pendek orang doa. Oh, sing penting guyonan, sing penting seneng-seneng lagu-lagu. Loh. Nah, bahkan hiburan. Tirakatan hiburan. Greng alang greng alang greng alang greng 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 greng. Iki mau enek sing ngersake lagune apa kuwi gedruk. Gedruk. Oleh wong gedruk. Oleh wong gedruk. Hooh, oh. Dadi iki ben saya keras sesan. Oh. Keras. Kaya ndek iki lho, Nduk, ka virtual ndek iki. Nggih. Kaya wayangan ndek iki virtual ndek iki. Nggih. Goyanganmu kudu ngono kae. Betul ngoten iki kok. Heeh. Persis. Wah, kudune nek ben ngerti kabeh iki Eka ngadeke nang kono kok. Hah? Nang debok. Nang debok. Iya. Mak aku. Lah ngopo? Ndedok ijo Pak Greng. Iki ngene Mbak Unik karo Mbak Eka. Nggih. Gandeng pundutane ora iso tak waca saiki. Insyaallah diaturke nggon goro-goro, insyaallah engko wektu nggon goro-goro. Nggih. Sing ngarep apa kuwi kirim salam apa kuwi WA, saged WA teng nomor kula, wonten nomor WA kula. Kirim salam kangge warga Pilangsari, kangge Pak Tukimin sekeluarga, kangge temanten saged WA wonten nomor kula, wonten nomor WA kula 08123 106.000. Nggih. Monggo kula wangsuli saged WA wonten nomor kula 08123 106.000. 1006000. Oke, okay, sapa telepon iki? Kang Bade anu nitip nyawer rencang rencang. Halo. Sik, Pak Jokowi telepon. Siap. Halo, assalamualaikum. Oh, nggih. Pak Jokowi, nggih. Nggih, Pak. Nggih, niki nembe pentas teng Pilangsari Ketro Tanon Sragen. Arti apa, Kang? Nggih, niki jaga protokol kesehatan kok niki ngangge cuci tangan wonten. Nggih, nggih Pak Jokowi. Kula nyuwun kebijakan Pak Presiden nggih Pak Jokowi supados teman-teman seniman, seniman-seniman kecil sing kaya kula mohon di napa bahasane diperlonggar untuk perizinan kersane seniman kecil sing kaya kula, sinden, yoga, campur sari, sedaya teman-teman entertainment saged berkreativitas, saged berkarya saged napa menika mencari nafkah seniman kecil sing kanggo nyukupi datang kebutuhan ing keluarga. Ngoten Pak Jokowi nggih. Matur nuwun tepuk tangan untuk Pak Jokowi. Wah, wow, salah sambung ding iki mau dudu. Lagune lewong gedruk ya? Lewong gedruk. Heeh, ah, yo, monggo kaya ngapa? Monggo sing tasih monitor lewat channel kula dalang greng tetap standby, stand wonten channel kula. Oh, Mas Ikin. Oh, iki yo, Cek. Mirisani. Oh, monggo Mbak Mas Morlis. Marlis Ronggolawe. Oh, nggih, WA kula nggih leres. Mbak Kuncuk Melati. Monggo, kaya ngapa? Diaturke, langsunge. Lewong Gedruk, tim Greng Group Nusantara bersama Dono Laras. Yo! Ayo vokale. Siap ya? Ya.
Cah Pacitan Gleling Bengkowang Aye wayang. Pak Jokowi wayang. Oh. Iki dhewe ning nganjuk kae Mbak Unik ya gawe geger ya. Heeh. Enek sing gawe tulisan, Pak Jokowi, aku cinta padamu. Iya. Ning ora apa-apa iki wis taun kok kae bisa aku. Halo Pak Jokowi. Oh, aku pun lho. Nah. Pak dan dijinke wayangan ya, Pak ya. Nah, wayangan yo. Bebas, Pak ya. Nah. Yo, tak pokoknya jenis. Rakyat bersama Pak Jokowi bersama petugas gugus 19 siap melawan virus corona. Oh. Indonesia jaya, Indonesia maju. Ekonomi bangkit, Indonesia pulih, ekonominya jos. Yes. Halo. Wayange opo-opo. Lanjut, yo tarik sis Bengkowang. Ayo Pak Jokowi goyange. Iya. Apa sing nguri-uri nek ora awake dhewe, ora kanca-kanca seniman lainnya. Nggih. Nek nganti budayane dicaplok karo bangsa negara liya apa ora eman-eman. Boleh kita mencintai apa kuwi tradisi lain, adat budaya lain, tapi jangan pernah lupakan budaya kita. Kena seneng ning budaya Arab, ning aja nganti ninggalke ning budayane dhewe. Adat ketimuran, engko disambung meneh ning gara-gara ya ngrampoke ning kabeh.